Wah, kok diantas. Oh, wong kok arep bocok maculi kon maculi tandur kangkung geger nandur kangkung bocok koyok sop. Apa kurang, Pak? Ya urung kok rampung-rampung. Engko kan pas bodo wis pas to, nganu panen. Panen kancane mangan iwak kon mangan kangkung. Yo ora ya didol to gitu, Pak. Apa? Apa gitu apa. Cuma nek lambi iki anu panas ireng engko aku bojo-bojo malah kelawakku ireng malah sawang wong kaya museng. Lah ora juga kan sisan mau. Mau urung panas, malah kongkon malah wong kok. Mulai ra ganti kok dhewe lho. Sing ndi nek kandhe iki. Iki katok. Kira ora ganti kok dhewe yo nyakon ya. Wong kok ngomongi nandur kangkung kon bar bodo malah. Ya. Bodo jemene ana lambi kaya Malah ireng yo ben wong tak ireng. yo kowe sing skincare-an kancane iki sing ra skincare-an. Ireng deteng sawang wong ra. Kok. Banyu kan ngelak, banyu sisan. Banyu anu gelas Ya raket mau sisan lho ngongkon iki. Alah dikongkon kowe kok ya ampun kowe nek takon macul lah. Salahmu mbok kon macul. Ngono. Wong kok banyu ra sisan mau. Nyai. Ora gelem gowo banyu sisan. Mbok banyu kok iso. Ya. Kayu keten, kayu gede keten tak lingkuh leren dhisik, Ton. Lesot teng kono nyap. Oh, terten katok kuwi kotor, Ton. Kayu gede jengkok apa kae lho. Jembleng rasane kowe. Linggo mbok kon ngesot kaya anu ya kotor tok. Ora mikir. Nek kon mbah-mbah katoke kepol-kepol sambat. Kene lho. Jembleng aku kok. Wong kok kongkon ae senengane. Ya sampeyan wis ngongkon ae. Kok iso sampan-sampan dak kowe ngongkon-ngongkon maculi karo tanduri kangkung. Yo aku ra iso wong wedok, ra iso cepet karo wong lanang. Wong leren ngene iki ya karo udut. Udut ku jemokne kene meja. Leren kon nyongo ngombone gelas. Jeneng udut dhisik. Oh, kongkon kok mah awakku tak. Nah, lara kok barang ra do. Lho, jengkel tenan. Lan jembleng aku. Ngrokok ya suwine kaya empuh. Jen. Jembleng rasane kok. Mau yo ora sisan ngongkone. Kopi, Ton. Rokok ya style karo kopi. Ya Allah, raket mau sisan lho. Wah, kok diantal kowe iki malah tak. Gendang. Malah. Kon ngene kopi wong rokok kok ora karo ngopi iki apa ya seger. Masa Ton ki yo piye ngono lho. Korek dhisik, Ton. Korek, Ton. Korek barang ki. Kale. Tenange kok kon ngemut sak bungkuse. Iki go pisan iki. Gelas e. Lan kon ngempok sak gelas sak. Wadahe apa piye kok?